tak iringi nganggo gendhing. Mbok ngono. Mas aja dipleroki. Ayo. Tingkah lakumu kudu ngerti cara. Aja ditinggal kapribaden katimu. Kok yo sing eling iku budaya. Koyoki tingkah lakumu kudu ngerti cara. Aja ditinggal kapribaden katimuran. Kok yo sing eling iku budaya. Halo, Apri. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Waduh deh. Terus pundi? Kabarmu piye, Apri? Pangestu panjenengan wilujeng. Aduh, Mak Cangi. Ijek ketok manis kowe, Pri. Matur sembah nuwun panjenengan nggih tesih ketingal gagah sehat ngoten kula lak remen ton. Nawi nyawang panjenengan iku le. Iya, pancen bener. Kok bener pripun? Kok terus setane terus digagah-gagahke ngoten lho. Lah mbok anu mbok lem malah gagah-gagahke ngono. Lah lak nggih pun trep ngoten Iya. to jenengan. Duda. Heeh. Pamriye kula niku ajeng kula tukke Mbak Yu kula sing rondo niki. Lah sing di Di semanten ugi kula Mbak Limbo. Ora usah ditawak-tawake kaya mas siji gembretek, siji mantan perawan, siji anu rasah ditawake sok sak leker gentonge dalem kene iki sing kagungan Mindola. Iya. Idola ki sapa? Mimin Idola. Ora mimin gondolan lho, idola. Musik, Pri. Pripun? Aku ki ngerti KTP-mu jenenge apik lho kuwi. Aprinces, ngono to? Kula Princess Aprilia. Princess Aprilia. Lah kok kuwi Mimin kuwi jenenge Sukimin. Dadi nggon anu ki, nggon KTP ki ya jenenge ya Sukimin, ngono lho. Nggih, nek niki nggih pancen leres wonten KTP Sukimin. Mbok wis rasah buka-buka ngoten niku. Lah ngopo? Nyatane aku wis survei lokasi. Iya. Dadi sok sak pecake kene iki sak nggon-nggonan iki aku wis mudeng wis apal. Dilebokke ning kamar barang. Wih, ya. Dadi ra susah sumbarono-rono sok bakale nyun sewu nyun sok nek jenengan dalang. Jangan ra entuk rekoso-rekoso. Administrasi sing ngurusi kabeh aku. Ya. Dadi kersane njan ki saya sepuh ki pikirane men enteng. Iya, Coba benjang menawi administrasi kula awan bengi yoga menika 85 awan bengi. Piye? 85 kersane jenengan ki ora rekoso banget pisan pindhone bathine akeh ngoten lho karep kula. Iya, 85. Iku sik pangajapmu ki kuwi arep dadi garwane Pak Tengkleng. Garwane Pak Tengkleng sok kan sing nguasai ekonomi kan aku. Mosok iya to terus Mas Bimo nek nyeluk kowe Bunda Sukimin ngono. Lah ya ora. Lho, aku ki ora nyun sewu ora ngangah-angah. Heeh. Tresno karo Pak Tengkleng kudu tresno karo putra wayahe. Ya kenalan sik nuro putrane ben cerak kantarane Bunda karo sang anak. Ora kowe piye terus nek aku karo kowe ngono. Mas Bimo, Iya. ora kudu kemrungsu ngundang aku Bunda ora kudu. Iya. Mbak sik ra apa-apa, bulik sik ra apa-apa. Ngono iki ra entuk pemaksaan, prosesipun kedah ngaten. Nggih to? Lah, nek sing ayu akeh nek sing wong wedok sing kaya kula ora angel to. Lah, dadi pomo njan engko udan grejeh ra kobel menake gendeng kula ya gelem. Duk sumur ya gelem, toker ya mangkat. Rumah Tur nuwun lho Pak E. Iya. Alhamdulillah. Iya, Menika alhamdulillah. Buah kesabaranku, Pri. Apa?
Mimin kok ngantek 43 tahun kok ngantek dung omah-omah iki sing digoleki kaya ngopo? Inilah buah kesabaran saya malah ditentukan kun fayakun bengi. Masa iya aku ya mesake Pak Tengkleng no. Lah ngopo? Wes sewengi betetet goleki nggone ra petuk. Piyai kakung kira ya prigel dadak diaji. Iya. Wah, ora kowe kuwi upamane sejarah biyen lho. Tak pikir-pikir ayumu kuwi lho Min. Ayumu kuwi kaya Ken Dedes. Nah. Sikilmu wis kaya Ken Dedes lho lek iki. Dadi ora mung mergo ayu, nek ayu kan kena dipoles, kena dipermak. Sinden iki rak cantik kabeh, menarik kabeh. Elegan kabeh. Ning kok digendhekake kaya Ken Dedes. Mergo Ken Dedes kuwi wentise bersinar utawa kempole bersinar. Dadi dados itulah yang nantinya akan menurunkan raja-raja di tanah Jawa. Dadi Ken Dedes ki lagi nyilake sikil pupune apa kentole urung tekan pupu wis bersinar. Lho, nek ora percaya monggo nyoba dipirsani kaya nggone Ken Dedes paudu. Kaya wong bar nimpal ngono masak. Kaya nimpal tok. Ngono aku sapi. Mburi kono. Ora pede kuwi lho. Maksude merdine ngene lho, Pri. Piye? Wong wedok ayu ki ora kudu ngumbar aurat, ora kudu pakaian sing serono, agek ketok-ketok wentise wae wong lanang wis kesengsem, wis nyun sewu. Hasrat kelelakiannya wis muncul. Lho. Hasrat. Lho, dadi ora kudu nek jatahe ayu, jatahe nengsem ke ati, iki rasa dadak diler awake wis ketok. Lho, pomo sinden nyun sewu lho. Payudarane rasa dunjuk-unjukke ngono rasa. Kaya aku ya biasa wae. Biasa kok kowe sing mbok gencet ki daging kelek kok. Kok kaya duwe-duwe ya. Makanya itu filosofi seorang wanita Jawa, anggun elegan. Jadi ora usah perlu diumbar. Ora usah perlu diumbar. Dadi ngono kuwi dengan body language iku wis iso nek wong lanang sejati milih wong wedok sing ngono-ngono kuwi. Ning kok enek ya yoga salah pilih ya. Lah ngopo? Mas Taslim kuwi kok salah pilih. Bojo. Nyapa? Jo nek aku nek aja buka aib kanca. Lah piye to? Wis pancen jodone kuwi. Ning pancen unik ki rasa baene. Kok rasa baene? Lah nek sak baene apa Taslim ki ya gelem ya mesti wegah. Nganggo lambaran. Aku ya ngandani, Mbak mbok rasa to Mbak nek pancen Mas Taslim ki jodohmu rasane kono. Kok semen tak sanggo indite dhewe esuk mati dadak sabeti lompong ireng lho. Ya ngono kuwi iki. Ya alah. Dadi ora sak baene ki tenan apa ora aku iki? Ora, saiki wong makarya, mbuh golek bojo, mbuh makarya apa wae, bismillah. Setiap yang bernyawa pasti punya rezeki. Yakin dan hakul yakin duwe rezeki. Ning carane beda-beda, prihatine wong Jawa ya poso, melek bengi lan sak pite, rasah golek ning kayu watu, rasah ning merdukun, rasah neka-neka kuwi lho, Bri. Engko ndak marake mesti ana sarusi kuning ngono lho. Ning elok lho lek bengi iki. Lah ngopo? Sinden-sinden ini Pak Tengkleng iki lho Iya. mengakui statusnya. Nek koyak dhewe kan duwe paguyuban. Pancali. Paguyuban liar. Nah. Nek sindene Pak Tengkleng iki kok ya duwe paguyuban Saperangan ya saperangan. Heeh. Rojali. Rombongan janda lincah. Oh, ndar aku liar. Pas aku wis teratapan lho, iku nek aduh sesuk iku aduh dibalami karo Sing anak gone pancen aku golek sinden sing ngono-ngono. Lah rombongan jarak. Lho, janda lincah menika atase single parent iso golek ulet ling golek pangan lho, ling ngulir budi. Lah iya. Lek golek pangan meskipun dengan suara-suara sumbang, galo mulih bengi diterke karo sing ngethuk upamane lho. Kae mulih bengi karo diterke karo sing ngegong. Mongko kuwi kanca partner kerja. Ning suarane njaba menika pun miris to lho. Mental seorang single parent menika harus kita atungi jempol jangan di apa jenenge? Aja jenenge malah digawe atine so cilik amun dibesarkan hatinya. Bahwa kamu mampu survive wong wedok iki ditinggal wong lanang iso kuat bakoh. Lah upama kowe wong wedok tenan ngono paras dadi guneman tangga ya Lek. Lah Lah kowe saben lunga diterke sopir truk ki ra ya malah. Angger sopir truk liwat tok ngawaske kowe jajal lenggananmu. Apa? Aku ki, Pri. Nan. Aku ki wis tau kok Yogya nyopir dhewe. Nggih. Terus kok kae lho Mbogem lho. Nggih. Heeh, nggon Bangjo Mbogem lho. Nggih. Wah, kuwi nek pinggir dalan aku cik. Selak ijo ngene. Lajeng Aku ya harus ndalah ya ijo tenan ora tak apa-apa. Dadi masalahe harus ijo tenan kok ya kok. Jojo kuwi dhisik kowe Lek malah. Ketoke, Pri. Kowe
kan alumni kono ya. Kata mau prisa. Alah. Nggih. Ya, matur nuwun Mbak Apri sama Mbak Mimin. Nah, nek mboten ngoten mboten saged silaturahim kali kanca-kanca. Nggih. Saged pinanggih kalian panjenengan. Nggih. Mboten saged matur nuwun sanget. menika kagem rencang-rencang seniman sedaya. Nggih. Pancen menika memperingati 100 dinane Pak Mantep. Nggih. Dadi niate niku 100 dinane Pak Mantep ngumpul donga, ndongake Pak Mantep nggih to? Nggih. Mugi-mugi. Dadi engko kuwi pemone enek anu iki iku ditampa kanthi ikhlas, nggih to? Nggih. Nah, wis enek bantuan barang kok tak caosi, wis to tenang ae mawon. Menika Mbak Apri dan Mbak Mimin. Das pundi? Menika enten pamundutan, nggih to? Dipun waos ngaten. Nggih. Pamundutan wonten tak wacane. Wah, ngono wong si masare sing rada gedhe-gedhe. Nek basane cah cilik-cilik ora tak waca dadi mengaku. Iya. Katur dumateng Mas Sri Susilo Tengkleng, saya Ketua DPRD Sumatera Barat, Pak Paryono. Loh. Ampun lali benjang Januari kula boyong hari jadi Sumatera Barat. Nah, kowe melu ora? Sisan ngono lho. Mboten. Ayo nganggo tetep. Nggih, hari jadi Sumatera Barat. Nggih. Kula nyuwun sholawat badar. Nah, sholawat badar. Kalian nyuwun malih ali-ali. Ya, Terus Pak Eko Kementerian mau yo ngersake karyane Pak Sukron Suwondo sambung wanci dalu. Nggih, mengke kula caosi setunggal mboko setunggal. Nggih. Menika besan kula saking Kali Jambe. Wah, Pak Cip nika nggih. Nyuwun kelinci ucul sholawat badar. Menika wonten bonusipun kangge putune jenengan Kong. Oh iya wis kodor nggih. Anggere nyangone putu niki piye cobane yang putu niki terus piye? Lah ngene es putu anake kalah karo putu lho. Niki ten es putu pripun meneh kula niku ya matayu nek ngerti ketemu piyai sepuh karo bocah cilik. Hawane kaya rejeki kula kaya dit kula kaya sokke glogok ngoten lho. Kowe saking kula lho, tingkat empati kula niku tinggi nek ngerti piyai sepuh karo cah cilik. Wah kaya nek ora mung duit kaya kabeh awakku kok arep tak copot ngono lho, Pri. Kok terus awak iki. Moto yuyu ki tegese piye to? Nangis terus gampang trenyuh ngono lho. Ora. Aku ki gumun. Saya kowe karo Mimin lho tak pada-padake. Nek Apri ki caurane ya jek ketok enek manis-manise. Dadi kok iringan, kok ngarep ngono ketok manis, kok mburi ya ketok seksi. Nek Mimin kuwi piye bentuke? Lah iya. Yen sewu. Lho pripun to kahanane? Lah ya piye bentuke? Mimin letek ngono ya Mas. Aku ora tekan arep muni ngono kuwi ya muni dhewe kowe. Menika kedah kula leresaken. Nah, piye? Anggapan pria mungkin hampir sama. Sopo to sing nyawang Apri ora kepencut ayu meraati luwes. Ya. Raden-raden rak kaya pesinian misalnya ke Mbak Unik, Mbak Tia, Mbak Murti. Heeh. Jane ora patek putih diwedhaki men ketok putih ketok cantik. Jane awake ra seksi ning diengkuk-engkuk men ketok seksi banget. Iya. Ning nek kula wajah kula sing cantik mungil niki kula permak dadi elek. Lho. Heeh. Niki make up karakter elek pamri apa? Men wong lanang ora seneng karo aku satemah kehormatanku tetep terjaga. Alah, jane kan lawan jenis tertarik nek kula nyon pancen tak gawe make up karakter rada krut-krut pancen karakter. Dadi apa nggon iki brengos karo jenggot ki ya karakter ya, Lek. Sudah termasuk karakter. Apri kok brengos karo jenggot. Lah jare karakter. Lah dicukur esuk sore tukul kok. Pak subur men ora jan. Pun rezeki Pak rezekine neten riki pun kula syukuri mawon. Matur nuwun. Mbak Mimin iki biyen biyen tak melu aku biyen ya Min. Rumiyin ndherekaken panjenengan Kalingane ning endi kalingane? Wonten Semarang duk nalika tesih dibangun tol nika. Oh iya, bangun tol Semarang. Semarang. Ndherekaken panjenengan wonten Kudus. Oh iya, aku ki lali anggere wis diwite entek lali kok Min. Nggih, lajeng kula ten balapan jenengan susul nika. Ngapa? Ning balapan ki kuwi apa? Kleru kereta. Oh, numpak sebelah. Kleru kereta. Tak kira kowe iki ning nggon payung telu kan. Nek payung loro kae pijet murni. Iya. Nek payung telu aku ora ngerti. Iya. Besok kenahke. Ya diaturke kelinci ucul, pelok barang. Ya. Pelok barang. Ah.
Coba nganggo bawa Mas Taslim bawa. Wong sing nembang yo kowe Apri karo Mimin. Ya. Mangga ya Taslim. Iya, wah, wonge manis ya Taslim ya nek pas nganggo anu kuwi. Saya kuru ki apa digetaki bojone terus ya. Mas Taslim ki ibadahe tekun, bagus asli, ora polesan, sabar ya Allah, gampang dihapusi. Ning rot ya. Oh, gampang dihapusi. Ya nek kuwi aku ya percaya aku ngono ki Min. Nah, ora anu ya apa jenenge saya kuru ya bener ya, Pri. Nggih, leres. Tertekan saja. Aku ya nyun sewu ya Mas Taslim iki ora berlaku nggo Mas Taslim tok, kabeh piyayi kakung. Panjenengan kok imam keluarga. Aja gelem diwaneni wong wedok, aja gelem dadi petekleke wong wedok, ampun gelem. Wong lanang nyampe gawean wong wedok oke lah. Ning nek ngantek jenengan iki mung diles-iles karo wong wedok, jenengan kleru gedhe malah dosa. Lho. Karo unik iki panen ono, Mas. Kok terus rawani. Waduh iki. Monggo Mas Taslim. Monggo Mas Taslim. Aduh klinciku ucul mangka iku dadi katras nanku ngalor ngalor ngidul tepung gelang mungka Pak Tengkleng. Hale. Mbak Mimin grundel. Ngapa? Aku ki sinden kok ora kok nyuwara ngoten. Saat aku bintang tamu kok ora dikek leluasaan bawa ya. Apa kowe kok nek semlangku nek nganti gejeglong-jeglong lho Min? Kok is underestimate cak apa kalau kuwi sinden bodoh ngoten mriki. Berilah kesempatan. Pengen nyoba. Lah nek Mas Taslim Mas top rekamane hebat wis kondang kula dereng muncul Mas Taslim wis kondang. Berikan kesempatan biar ada tongkat estafet regenerasi kesenian. Kang paringi kesempatan Pak, mungkin jenengan makane diamuk. Ya kaya apa coba suaramu kaya apa Min? Mas Taslim mboten sah minder nggih. Ya. Lho jenenge kan yo harus membesarkan mental konco to, jangan ngedrope. Halo, orono. Saipa bunga rasaku. Iya. Kok malah kaing-kaing oleh kowe iki. Saploke wis menopause lho, Bro, suaraku. Sampai enak menopause barang. Ayo. Iya. Monggo Mas Taslim dipun tutup. Mas Taslim, nyun ngapunten kula pun mencoba tapi gagal. Kula aja sombong sik kowe Tapi iki kan kok. berusaha. Berusaha. Wah, Mas pinarak mriki, Mas. Suarane ngono kuwi. Wong nate nembung daharan ngoten Piye? digeguyu kali ibu-ibu kok. Piye ta? Bu nyuwun daharan mboten ngangge endhog. Nek ndok kok nglegeno. Doge gedhi no. Ya Mas Taslim. yen mulih bakal tak pondo Matur nuwun. Yo Pri, digarap langgam sik engko sing kedua seragenan. Ya, jaipong. Monggo Mbak Pri. Seterusé nang
dadi dalang ya, Pri. Lah ngopo? Suara kok ngagor-agori ya. Apa dhisik melengking ya, Lek? Dhisik ya melengking. Lah kok dadi agor-agor iki sebabe? Mbuh, saplek rojah-rajah awakku iki jenenge wong ayu rak resikune gedhe to, Pri, ngerti dhewe. Oh, kuwi tau digulung karo mendem kok piye? Mboten nek pancen niat kula kan diniatkan diluruskan niatnya. Oh, Kok ngono. digodha wong mendem niku mboten pancen awak kula sedakohke. Yo, ngono. Dakoh ki ya Donarto apa piye kok? Ya lho, nek iso sedekah bondo donya, sedekah bondo donya. Nek Ya. ora iso sedekah iguh partikel. Nek ora iso meneh sedekah tenaga. Lah iki tenagaku tak sedekahke nggo kanca-kanca yoga sing ngersake. Ah. Kurang piye aku dadi seniman apa ora rumaket ya ben jero le seduluran. Yo, jadi yoga-yoga sing anu ngersake iki pokoke soke ngono kuwi. Kono kemawon, apa meneh kahanan pandemi ngene kan duit kena nggo liyane. Ya. Sing masalah iki pun kali kula mawon. Welas ya lho wong ya, Lek. Ya. Yo. Lah matur sembah nuwun lho Mbak Apri saha Mbak Mimin Injih. sing lagi viral. Muga-muga sampeyan paringi sehat nggih. amin. Nggih, dongane dalang iki suwe ora dalange iso mandi. Amin. Nggih namung timun wungkuk saupamane Mbak Limbuk kaya kula niku. Mboten napa. Ayu ya ora, swara ya ora madolke. Ya iya. Ning pancen kula niku membawa magnet tersendiri kok nek kula niku. Magnet apa lho? Jadi marake piyai-piyai iki pengen nyawang aku kan ngono ana sisi keteduhan. Nyawang Mimin ki nyawangi wong teduh. Iya ngono to. Ya maksudnya iki wonge lemah lembut lho beri aku ki. Berarti Pak Tengkleng dawuh jenengan mriki iki mergo teduh ngono to. Ya diceraki lho Pak Tengkleng. Ora kok Piye, darane gege mongso aku malan kok. Mbak Apri, Mbak Mimin. Kula. Iki ana pamungkutan dari dokter ya. Sinten? Kula umur sehat selalu. Amin. Ya nggih. Mandiri, putra mandiri. Nggih ngersake lagu panggodaning katresnan. Oh nggih, matur sembah nuwun. Ya. Sing nyuwara panjenengan. Saking kula Cilengsi via Tanon Sragen monitor ki dalang Tengkleng. Lagu panggodaning katresnan sing nyanyi Mbak Apri. Waduh. Kula mboten disebut niku Apri tok nyanyi. Ya jane Maka Mimin Apri menika duit tunggal lho menika. Piye? Mimin Apri menika duit tunggal, ana awan ana bengi. Ngoten to, ana ala ana becik. Nek sing apik tok Lah kowe iki rak tengah-tengah ana awan ana bengi cara kowe rak repet-repet ngono lho. Kowe dikancani karo Unik saiki. Dadi telu. Unik ya maju, Unik. Nah iki tanding kowe sanu iki Lek, cocok iki Lek. Lah Unik. Ayo. Nah, ya. Monggo Mbak Uni ajar kendel wong ayu. Tapi Kendel. nek nggon anu YouTube kae aku karo Unik kuwi. Dadi Unik iso viral nganti iso laris setengah modar tas tok. Mari kentire dadi. Alhamdulillah nggih Pak. Ya. Bar bibar kongkono ka terus mulih awake dhewe iso tuku apa-apa. Tuku apa to? Tuku apa? Ya mipik apa-apa. Heeh. Mipik kathok. Katok endi? Ya kathok. Kathok jero ngono kae ngono. Harmoni kathok jero kowe kok. Ayo, aku ya gumun karo Pak Tengkleng iki bengi iki Apa? lho. Sing dijake ya bangsane jandes-jandes lho. Ya ora apa-apa. Alah wong kowe ya tilas e kok. Lho aku kan wis kepayon, Pri. Oh iya. Rumangsaku sapleke gendera kok terus Oh, kuyah-kuyah. iya no. Hidup itu kan proses. Sapa ta sing gelem? Kaya aku sapa ta sing gelem nganti umure 43 rum diwengku dening kakung ya ora gelem. Lah ngapa? Kudune ngono, dalan uripe kudu ngono. Wo. Sapa ta sing gelem dadi rondo? Ora ana sing gelem. Ora dadi tari. gelem, Lah lah iya. iso. Wes saiki gendera elemu. Wah, banget. Sinden mampu kok ngedake. Ki pamundutan ya. Dadi lanang. Kula waca sik nggih. Nggih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang Tengkleng. Nderek ndedonga mugi-mugi Pak Mantep Sudarsono manggen wonten ing swarga dadi. Amin. Dan terima kasih dumateng Bapak Anies Rosid Baswedan telah peduli dengan budaya Jawa, khususon wayang kulit di tengah pandemi ini.
semoga Pak Anies sehat selalu Amin. dan dimudahkan segala urusannya memimpin Jakarta Amin. dan dimudahkan juga untuk memimpin Indonesia. Amin. Sukses Pak Dalang. Umar bocah Pacitan di Sunter Jakarta. Nyuwun langgamipun Pak Dalang Tengkleng panggodaning katresnan. Nggih. Jane misale albume dhewe nika wis boom ngono jane sae nggih Pak nggih. Pripun? Albume dhewe ndek ben nika nggih. Heeh. Sayange kok tersumbat nang endi. Ya engko digarap engko. Wong Pak Tengkleng Terseno tenan ya jujur. Ya engko duwe channel engko sekali-sekali Mbak Apri, Mbak Mimin nyanyi ning nggone channele Dalang Tengkleng. Tak edit akeh banget seneng. Aku ki karo Mimin kan aku asline tresno karo Mimin. Lho, Le. Aja nyepelekke lho. Lek Min. Matur nuwun Pak Tengkleng sampun ngopeni kula kelan rayi kula. Ing Iya. babakan Redana nyun sewu kula kok boten Nyerah-nyerah. banget-banget. Rada nyerah. Nggih Rada kula nyerah. raketang sithik-sithik kula iso golek pangan dhewe. Iya. Dados mboten sah menggali babakan Redana Prabiya. Yo. Niku kaki tumaping kula pribadi tak golek nek golek dhuwit kula ten riko-riko. Ning nek Oh. karo kanca dalang mboten. Piye? Ning kok ya salah temen saatase Pak Tengkleng pomo aku didhawuhi ngisi acarane kok ora disangoni ki rak ya. Oh, ngono. Ora ngerti perwirane Pak Tengkleng iki nek karo kowe piye to, Le? Umpamane kowe iki dadi bojoku ngono kowe gelem pangan dhewe ya gelem. Mboten sah upama. Ya. Bakale kasembatan. Mbok bakane kasembatan. Ndah angele. Iya. Ya coba anu Mas Taslim kowe bawa Mas. Ya. Niku wae sing ngapalke niliki YouTube Pak Tengkleng ndak kleru. Soale lagu iki aku pernah nyanyi iki ya kleru. Iki kapan lah kleru? cengkoke. Ora. Iki nek cengkoke sing tetep kleru kabeh iki lho dibenerke karo Pak Tengkleng sing dibenerke aku dhewe. Iya. Iya. Mulane iki ya rada wedi iki muga-muga lulus ya Pak. Ya. Ya engko Uni Apri. Coba Taslim, ayo Taslim. Ya Slim. Ndasmu. Arep nyuwara. Ayo Slim, ndasmu kuwi jare. Ya. Iki ora bojo barang kok ya ora. Nek neng kene iki ora bojo. Apa? Ning niki ya yoga ngono. Ya, ya. Nek yoga Mbak Cican ayo Des ngono ra. Sorry, Kok Mam. maksa. Reflek iki montenan reflek. Oh ngapa? Des ngono. Dasmu ngono mau lho. Oh ndasmu kuwi to. Nah, bukan ndase yo. Kuwi kok ana yang omah ngelus-ngelus ndase kaya apa iki. Penak banget ora anak gondelane Dek. Oke kleru. Ya Slim, aja gagas bojomu. Yen aku rak wis kandha Waran Taslim iki yo bening, cengkoke yo meh kaya aku mirip. Wangel kuwi. marang sira wong manis. Mas, jamune sinten Mas? Apa? Jamune sinten? Dapurmu nak. Oh, wah, kok jam-jamune sinten Mas? Dapurmu. Wah, iki karo sing wedok ngono kuwi nek pomone piye Pri? Apri karo Mimin nek pomone ku nyamak undi karo Taslim iki ngono kuwi nang omahno piye? Iki anu kok nek diibaratke Mbak Uni iki ya jamu. Sate jamu kan. Asu lho madaku. Rumaos aku kok. Lah melang aku dhewe ngono. Lah nek kaya Mimin kuwi pomone anu jamu apa kuwi? Jamu apa, Lek Min? Nek aku ki pancen yo broto wali. Pahit ning marake nyihati awak. Oh. Ora ketok sing kaya kowe ki manis, Manis, cantik. cantik. Nah, ning rusak raga. Kok ngusak raga? Ibarate wong wedok ki ibarat wong wedok apa Lek? Wong wedok apa aku Nek ki? cara nyan ki ora wong wedok iki Banaspati to. Tak terima-ke. Mas Taslim nek kira-kira ora kuat-kuat tenan, mulya ning Klaten ning omahku tak cekeli sertifikat loro wis. Apane aku perwira kok wong wedok perwira. Perwira to? Tak tuku. Tukunan. Monggo.
eling jroning bebrayan kebak panggodosa yakti rupeta kang nyrimpeti nano doni masih rawang ayu mbok aja salin slogo lan maneh citra janji iyalah ki nek dadi murid ngono ya sok patut tok wis ayo persis nyempul ya jebul teko gandeng marang priya liya Pak Tengkleng apa gandeng pesinden panjenengan menika maneka warna wonten dosen wonten PNS menawi ibu dosen ngendang wonten pripun to weh cocok aku kangen kendangane terakhir awake dhewe nang endi kan ning Jakarta kan ya Ning Jakarta. Mbak Dewi to Mbak Dewi. wah Mbak Ini kan Dewi ora apa-apa Mbak Dewi pengedang ya kowe di anu Monggo, Mbak api Dewi. ora apa-apa Tasya aku ning Jakarta terima Ngendang gawe kowe, wedak ora Mbak Dewi lho iso. sementing gelem ngendang lho. langgame Mas Tengklenge ayo Dek Dewi jaluk sing cantik jaluk api turutono Monggo. nggih no Dongkate segelegane padahal Nggih. monggo wong ayu. gawe legaku barang Nduk Dewi Cahayu Dewi wah kowe apa-apa iso kaya Mbak Dewi Kandhane. percaya aku kowe bender iso ngrebak iso Wah, kandhane. mendang prigel monggo Ibu Dewi ya coba gandeng kuwi sing nyuwun Ibu anu Dewi aku jane ora Panggayu. njaluk iki sing njaluk apri tutono Anjing. timbangan Kula kangen kok, Pak. piye Kangen kalih pendangane Dik Dewi. ya Nggih. ya Kula ya. fan beratipun. wah ya kendange nengen kuwi dibalik jam iki ya ya Ning aja kendang miring lho wi. Suwek engko. iya wah Ya Sing iya. Sarwo sarwi ya Kyai. Lah iya. nggih wis viral bab ngundang viral Wis ayu enom dosen meneh. Lah piye? Lah nek terus kaya kowe iki piye coba? emang situ Lah nek aku dhisik ki mergone ya kahanan dadi ya Lek. sekolah mau nginguk-inguk tok. Lek Min Sekolah SMKI yo ana. jane iki bancine iki aku kok kene to Lek lah kok ketane mah kok gali ngene bisa Mak sinden apa gentung. Lah kuwi mak sing dingedakane ngendikake Pak Tengkleng molak lagi unik ki sak strip ngono to. Ya. Ya aku legowo kok. sampun siap Mbak diaturke. Dewi Dewi sampun. Vokale unik sih. Nanu nante lelo laut. Langgam, ya. Langgam terus ora dijaipongke mergo pengendange Mbak Dewi, ya. Mangga. Biyen aku lek wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda babasan wanci panglo
Jane ya gur penak, gur ndelidir ngono tok awake dhewe mesti dadak dicungil. Anggere pas arep gur deg-degan ini. Nggih. Delek wekasane murung. Lah niku ati kuwi lara. Ngono lho. Sing kok ngono kuwi lara sing gawe aku. Lah nggih. Sing leres kados niki wae nggih, Pak. Alhamdulillah. Dasare iki padha. Terus delek wekasane murung. Ngono cengkoke delek wekasane. Wah lasu aku. Niki rasane iki ilang ngono lho. Pun kula kunci ngagem niki Pak. Wis sing kuwi ra tak gunake. Ayo. Dene ngeleng Tia Murti, biasane nek campur sari dirimu ya ngono to. Ya, mergo kuwi sing gecengko wong penting. Ayo bacot ngunci Pak cangkeme lho. Ya. Nano. Ayo Pri. Kempak. Lemen. Alah, ayo to. Titik. Alah, sithik. Ora lara. Ayo cepet ora perhel yo. Suwon marang sliramu. Ya. Ya. Tak suwon marang sliramu. Ojo lali janji prasajamu. Tresnamu kang satu tetap tulus gregani jiwa. Iki po kroto ya lek iki. Merdeka. Merdeka. Polahe piye ya lek nek wayah wengi. Kabeh negara Indonesia wis merdeka, kamu bojomu sing urung merdeka. Boleh merdeka banget no ngono dijajah. Tabahkan hatimu ya. Ndel. Ndul iki lho. Ah copotan blangkone kuwi. Oh, njaluk kono kok. Aku gak tau njaluk kok. Apa ta kuwi kok aku Irang, Aku lho mudeng to Pri bangsane ngono kuwi. Aku cok mah dimarke unik aku ora paham. Lah ngapa wong kok ki ya mban-mbanku lho. Kok wegah awur karo aku. Enggak, Mbak Uni. Ayo dimasukin Dek Inces. enggak bisa. Bisa sayang. Enggak. Ndang dari belakang. Ojo. Loh, caranya gimana? Ada kelek Oh, ya. ada. Ayo. Tak suwun marang sliramu. Ojo lali
panjenengan Ya. panggodaning katresnan. Nggih. Sampun dipun pinangkani. Entuk pelajaran tentang cengkok sing bener ki ngono. Oh, Nah, Iya. sing kok sing dikersake karo ingkang ripta. Heeh. Ya kudu Dadi nek awak dhewe dipenyake. dadi penyanyi campur sari to, Pri, sak bisa-bisa nek kemutan sing ripta ya disebutke. Pamane nyanyi lagu Ngidam Sari, riptane sapa, pamane sampai gunung, Mbah Gesang ya Iya. disampaikan. Besok neng nggon acarane ak dhewe ning Sukipan online campur sari Hmm. ning YouTube ak dhewe. Besok ki tetep nggarap ladrang campur sari Iya. panggodaning katresnan. Nyuwun dipalilah nggih Pak Tengkleng. Nggih, bener apa pun. Nah. Bebas pokoknya pun. Nggih. Iki pamundutan ya diwaca. Nggih, monggo. Nggih. Assalamualaikum sugeng dalu Pak Susilo Tengkleng. Kula Mas Ngadinu Pondok Ungu, Permai Bekasi hadir. Nderek wungon Mas Susilo Tengkleng. Nyuwun gending. Nah, podang kuning Loro Bronto. Kula kentunaken Bapak Haji Kondang Sutrisno. Ingkang gelar wayang wonten MTU Cilengsi dalu punika. Oh nggih. Sugeng ayahe jejiban mugi lancar ngantos tancep kayon. Amin. Saking Pondok Ungu Permai Bekasi celak Marakas tasih monitor Mas Dalang Tengkleng. Oh nggih. Matur nuwun. Sugeng dalu Pak nyuwun lagon lewung saking dulur kidul kali Klebengan. Mugi sedaya maringi sehat sedanten amin. Ya podang kuning ya iki saiki bagiane Mbak Murti. Ya. Nggih. Saiki Pri Mimin. Dalem. Nggih. Nek pomone unik mau buah nu buah apa nek Murti iki buah-buah apa? Nek Nek Mbak Tia Uni iki Tia buah apa? Mbak Tia ki ya semangka. alus, piye nek semangka kalih? Ya seger. Seger, gede, seger, sembodo. Ya senajan te saperangan ana sing ora patek legi, Heeh. seger sik. Sinawang ki seneng semake. Akeh sawangane Mbak Tia. kesine Mbak Tia wis nyenengke. Heeh, nek Mbak Murti Mbak Murti ki klengkeng. Wah, Nah, piye kuwi Atau, tegese? Dadi nek ra klengkeng ya anggur. Kasarane rasa dionceki sak kulit-kulite wae enak. Wah. Lho, rasa dionceki. Anggur. Nah, Nek Mbak Uni Mbak Uni iki ya apa ya? Alah kuwi pace kuwi. ya. Nek pacet teh enten maknane, nggo Pacet tombo nggo kesehatan, kesehatan. maksane. Nah niki nangka blonyoh nek niki. kok apa blonyo ya Nangka apa? blonyoh iki dicacah kayak kewane ro karan gelem lho, Bri. Tak keke wedhusku kok. Ya Mbak Murti kon nembang. Mbak Murti. ya. Mbak Murti piyambak menapa kalian Mbak Tia sekalian? Menika Yo dene. karo Mbak Tia apa Oh, nggih, monggo, Karo ayo. buru wektu. Heeh. Ya. Ya kok lejan alah ayu-ayu. Ya wong ayu-ayune yo ngono. Aku nek kaya Mbak Murti kok nek kaya ngilu karo awakku dhewe ya nyamang Mbak Ngapa? Murti. Lah piye to? Ya jebles ngene iki nom-nomanku ya cantik, rungih-rungih ngono. Nek kita lahir ya wis ngono kuwi iki lek. Pak Plotro langsung Mosok wong lahir langsung kaya tempe besengek kamu ini. Pripun, Mbah? Aku ki nek ora Sukimin yang ro asline aku ki malah gede-gede kok, Pri. lah pripun? Wong kuwi wong apa dudu aku. Nggih Aslinipun malah bagus lho Pak Dalang. Bagus asline. Bagus. Kae bojoku, Nduk. Oh, Sukimen kae bojoku. Nek aku kan mimi nonggo inggi. yo nek medeni jenengmu ki lho. Nggo iki. Ya, diaturke Podang kuning. Podang kuning. Langsung mawi bawa menika. Mawi bawa. Oh nggih. Ya, kanggo bawa. Ingkang bawa Mbak-mbak menika. Sinten? Mbak Tia kali Mbak Murti. Oh ya. Ya bintang tamu ta ya. Bintang tamu. Monggo sareng-sareng mau. Nah. Monggo kawitan Mbak Tia rumiyin. Ki eneng meneh. Kagem Mas Dalang Susilo Tengkleng niki kanca-kanca paguyuban Sate Sejado Tabek. Kelompok seni Jawa Tengah nyuwun lagu Sesideman saking kula Purwanto Sate Solo Jos Margonda Depok menyusul. Ya, oke Mas Purwanto. Ya. Mas Gepeng iki mau sing saka Batam. Ya. Salam keluarga Jawa, jangan lupa lagu Podang Kuning. Iya, tak aturke Mas Gepeng. Sik. Kuwi Ume Bimo. Ya. Menika panjenengan ugi pikantuk salam Saking saking fans panjenengan Ibu Suci Stern saking Colorado, Colorado, Amerika Serikat. Amin. Alhamdulillah nggih. Nggih. Aduh men yo. Asline piyai Malang. Malang. Aslinipun Nggih, Malang. namung sampun hampir 30 tahun wonten Amerika Serikat. Amerika. Ngefan kalih Pak Tengkleng. Nggih, sapa ngerti kasuun dalang wonten
Amerika Serikat. Ya engko kok ansidene kowe karo Apri. Dadi ning kono nggo beten-beten. Kok nggih weden-weden. Lah kuwi wong apa dudu mesti wong Amerika nyaman Ah, kowe. padune ngejak kula teng adoh kan iki kesempatan jenengan to. Iya malah kesempatan aku mesti iki goleki Sukimin ning endi no. Ora tinggo ngekek kesempatan nglegake. Iya. Nganggo bawa sapa sing bawa, Pak? Mbak Tia. Ya. Aku sing buka. Iya. Nah, bawa sik. Nadyan wojo temong paksi nano agawe taline Warane kaya Sukimin. Laras Pak Dalang menika guru kula senior. Anggo inggi. Leluhur kula. Lalu senior. Leluhur ya pinter. Senajan to aku guru, upama kepinteranmu ki luwih pinunjul timbangane aku malah mongkok atiku wong ayu. Lho. Ya. Nggih, Mbah. Lah guru Mbah niku. to. Lah guru ya Mbah no. Pak D. De, ya De. Nanti Demin. Monggo Mbak Murti. Alos manes terus merak ati. Niki Mbak Murti nyuwanten kok yoga-yoga kok gulung kuming niku enten lho. Suarane iki lho, merdu. Lah, Sing kok apik ngono. Nggih. Mas Iki Taslim. kok dibenake sitingkas kok dadi apik neh. Suarane ulem iki, ulem. Nguleng. Ora kaya suarane Sukimin. Nek Mbak Murti ulem aku undangan. Ah ya. Koncone to. Ya. Wasuwengken kongan lanang. Nano. Yeses. Goleki si podang jana. Ya. Lajeng urutipun. Lek. Mbak Mimin ngono kuwi. Kok kaya bakul wedhus kok ya lho. Lho iso dibedake antane Jadi harian. ora ngerti kondange kono ning omah. Kondange apa? Lah Sukimin blantik wedhus napa ya lali. Harus dibedakan mana sehari-hari, mana waktu perform sebagai penampil. Lho lek ki ra ya iso lanang iso wedok. Oh, iya. Pak cilik mbok cilik ngono lho. Hmm. Sing apik lho ya. Ya iso. Sing rungi-rungi. Duijo kok ya. Ya. Leh nyekel mic ki lho. Jenenge tetungguling marang gono mustikaning kenyot Ya. terus sing kesinden kok. Mesti kane ketuban. Sing apik. Iya, Nduk. Ih. Nganggo suara perut apa suara dada? Iba bunga tiku. Kok cengkoke kaya film semi kae. Ya. Ketoprak Jepang. Japane. Duwe dhewe. Nyanding bisa dadi tombo. Sip. Matur nuwun. Langsung jaipo, Mas. Ya. Ya. Iya. Asik-asik.
Apri, Mbak Nggih. Mimin, so Mbak Murti. Najan iki ana pamundutan tak waca tok mengko nggon goro-goro. Iya. Diwaca. Nek ora diwaca engko ndak